Semoga kita tansah hangaterakan ras ucap syukur dumateng ngajinan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi menapa kita sami alhamdulillah dalam dalam niko rahmat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sakit silaturahim wonten dalam dalam Pak Pandi setia ganti kaum dalam bincin dengan amin. Kabingkalipun selawat salam mugi terpujut dumateng Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge masyarakat sedaya sedaya yang hormati. Kabarwah kawula indiki minangkani saking Pak Wandi dalah warga sanipun kapure hangaturaken ingkang dados sajatipun kali ing menika. Kali menika inggih dipun ngandhaken sedaya rakitan menika ngiringipun kadhah hajat Pak Wandi. Mugi-mugi sedaya kala wau dipun makulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wandi niki kita sami dipun suwun doa restunipun. Mugi-mugi anggenipun badhe ijab kabul angkat nikah ananda Tarum Yon Tarum Yono ingkang badhe angkat nikah kalian putri Pak Yit Pak Yit no ingkang nami Messi Mary Iis Wijayanti mugi-mugi kanthi panyuwun pandonga saking kita sami Allah Subhanahu wa taala maringi hidayah dumateng calon mempelai sekali ingkang dipun angkat nikah jenjang saged berjalan lancar tertib aman dumateng alangan kula napa. Amin. Dengan salajengipun kita sami dipun suwun doa astunipun mugi radya sepan kawandi sedayanipun tansah dipun paring rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dinipun sedaya pinaringan rahayu lajeng dumateng halangan dalam lakuan dharma. Amin. Para rawuh ingkang kula hormati kali menika monggo sareng-sareng maosi buku kitab ingkang panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala pindah mugi-mugi paring hidayah dumateng ananda Tarum ingkang badhe angkat nikah lajeng mugi-mugi saged berjalan lancar lan benten-benten alas dalam napa. Amin. Lan kaping-kalipun mugi-mugi sak sampunipun ananda Tarum sampun akan nikah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maring hidayah rahmat sehingga saged atet buntut bilih rukun atas dipi kakek-kakek nenek-nenek dari kaji amin alam di dunia saged mugi-mugi kakekan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Syekh Ibnu